Jane iki yo abot yo Kang Gareng. Ayo abot nyunggi apa abot iki? Ayo. Wis ngene iki nyunggi dosa sapa mau ngomongnya. Wis gek dibacutke yo. Setiamu. Nah, yo, kayak terus digerupake merek. Oke. Yo. Tatapan janjimu. Ana diurut wae Mbak Mega. Sugeng sonten Mbak Mega. Nggih ngaturaken wilujeng sonten Mas Afzal. Nggih niki ngaturaken kula nuwun wonten Bergas Cemanggal. Bergas Cemanggal iki dalane Masya Allah. Nggih kula gunung nih nggih mboten ngeten niki kok. Napa experience baru ngoten Mbak Mega? Nggih. Nggih, tapi kula niku salute ngaten Mbak Mega. Pripun? Rikalane wau dalu nika kanca-kanca perjalanan wonten mriki menika teng dalan menika kula sing salute niku Pak sopire. Lah terus bis sing setunggal niku do bengok-bengok. Masyaallah subhanallah. Lho Pak sopire tetep anteng tenang tekan tujuan alhamdulillah selamat. Nah, ngoten niku. Nggih, dedonga muga-muga selamat tekane mengke paripurna panjenengan. Amin. Mbak Mega. Nggih, niki dingapunten nggih Mas Afzal swantenipun bindeng-bindeng asoi ngeten niki. Mboten napa-napa. Sing dinamine napa nembe kalangan masuk angin niku nggih pripun melih Mbak Mega? Nggih. Nggih, Mbak Mega enten donga napa kagem pinanganten kalih monggo diaturaken. Nggih, mugi-mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Saling mengasihi. Amin. Terus napa niku cepet-cepet enggal gadah putra wayah. Amin. Nggih, monggo Mbak Mega ajeng maringi bebungah pewujud tembang napa monggo. Slendro mawon nggih Mas Afzal. Pelok barang monggo. Slendro. Wah, iki ya dalange ya piye to iki? Oh, mboten, nek kula niku pun didoktrin kali sing dalang mangke dalu niku to. Oh. Kowe kudu seneng pelok barang. Oh, ngono. Lah iki arep pelok barang apa slendro nderek? Monggo ajeng pelok barang apa slendro. Slendro mawon. Oke, slendro monggo. Ajeng Langgam mawon, Mas. Nggih, ajeng dibawani napa mboten? Mboten sah. Nggih, monggo. Rengu-rengu. Oh. Sajake katon rengu enten apa niku dene sampun tengu di kakak ngeten sakniki pon pinten napa pancen sampun bosen
Jogja nyel ngono ki playon-playon sithik ora apa-apa. Heeh, tegese oza-ozaan ora apa-apa. Ngayuk jans. Heeh, ngayuk jans.